listrik. Oke. Okay. Sip. Sip rage. Ya. Tahun 2020. Sip. Nama jenenge kowe. Sip ra. Jenenge sampe kowe. Oke, okay, oke. Okay. Okay. Sip ra. Sip. Kol sing liwat. Tong. Sip. Wis, sip yo. Ye, ketemu ya, Je. Sampe nggok ora? Apa low rider? Sip, Ra. Sip, sip banget. Jadwal dong, rak rekam. Mati. Iya jelas pol ngebe, mata ini senangnya pol. Siapa? A drop lah.